Hop. Rampung digietke marem. Iya. Nduk, ana dawuh timbalan apa? Mandhek dhisik anakku bocah ayu. Jan pawakmu le seger sak gerdu ngono nduk, nduk. Wah iya yong. Ana dawuh timbalan apa kowe nimbali karo anakmu wadon aku niken yung. Weh, iya. Saploke bar usum kopit malah mbedah kaya mengkono. Ha iya. Wong pitik ya arang-arang nyambut gawe dadi mung ana omahmu mangan karo turu. Mula terus awakku terus mbedah kaya ngene ya. Wong awak lemu ki nuduhake nek wong mulya, wong makmur. Ha iya. Hai kids, this is your mom dan mami cuman pengen kasih tahu aja kalau kamu udah ada nanti kamu. Nduk, ana dawuh timbalan apa yo? Sadurunge mbacut laku, ayo tak kandhi ngaturke puja puji syukur alhamdulillah. Unjuk ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ini panjenengan wis malembarake pirang-pirang